Ada tak dhuwure kadang ya adatnya di ngarep kamera ya pokoke. Ade mboten mut anu darah. Gak cek berwet iki. Nyapa? Rasita jane. Rahmat ana gak iso kene. Ora untua sik anu. Nyapa men tak rimo. Enak njake oh, kok raya oleh dulu masa gak rimo. Wah, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu Ahad jam setengah berangkatipun jam setengah itu nyal Pak wonten mriki saderengipun berangkat sedaya dipun aturi Pak mriki napa niku ndonga sareng-sareng kalih
terus mungkin upami teh alam pun ini kita manut rombongan pun yang soalnya panitia kemudian jadesipun tempatnya rebutan jadesipun pulau suwun manut panitia nggih. Terus ini kalian apa niku pulau suwun betul bentrokan piyambak. Terus kalian menawi seragam, menawi kagungan seragaman lagi, dipun adem menawi mboten ngagem temen. Terus menawi kudune pulau suwun seragam sedanten niku seragaman lagi nggih. Ngoten nggih. Nggih. Ngoten mawon kirang-kirang nyuwun ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usahanya seragam ini. Tapi ini saya kocok terus ini di ada nih. Jadi betul sami betul nopo-nopo. Tapi kudune sama. Oke, sampun oke maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la haula wa la quwwata illa billah. Dumateng Bapak Alim Ulama, dumateng Bapak Kiai ingkang kawula mulyakaken, dumateng warga jamaah sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama moga sareng-sareng bersyukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene kula panjenengan sedaya saged mbangun sholat. Mugi atas kula panjenengan sedaya menika dipun Gusti Allah taala. Akhiripun dados sampai ingkang manfaat pada masyarakat di dunia wal akhirah. Dalam waktu bicara mungkin asal kubur maka sekalipun hubungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain. Dumateng warga jamaah ingkang kawula hormati sareng keluarga sampun kadu maupun dipun atus kesarengan kapipun. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Billahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. ثم إلى حضرة الأنبياء والمرسلين أولياء الشهداء والشهداء والصالحين والعلماء والمرسلين والملائكة المقربين وخصوصا ساعة القدر رضي الله عنه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى ربنا اللهم اهدنا وارحمنا ونجنا وقنا وإنا لا تغينا وسددنا ولا سائل لمن كان محمد علينا واحفظ بشرنا وحيد جميع الكفر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات رحمة منهم أربعة واحفظ الشأن الرحيم يحفظ عليهم الرحيم ويحفظ من الكفر من الكفر من الكفر
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Wa khususan aku bakal sikit wa khususan sunan-sunan wali songo wa khususan sebagai laumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selaku kita mengaruhi guru-guru dengan semuanya ikan kampung Sumari. Selaku kita mengaruhi guru-guru dengan semuanya ikan kampung Sumari. Tak pengandak, tak pemikir. Selaku kita dikatakan wonten ing dusun Monggo, tak sedoyo masyarakat dusun Monggo ikan kampung Sumari. Jabat SD sekolah anem lalu mulka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri ghasiqin khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya Allah ya arhamar rahimin rahmatullahi wa barakatuhu alaikum wa rahmatullahi innahu hamidum majid. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara seleksi itu yang kita pengawasan dengan kebenaran dapat yang menafsir ucapan Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la haula wala quwwata illa billah maqratun. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Qila sababu Dzikri Ibrahim Ismail alaihi wassalam. Kila didawakan apa sababu Dzikri Ibrahim sebabe oleh nyembelih Nabi Ibrahim Ismail ing Nabi Ismail alaihi wassalam. Yun sewu panjenengan sedaya mirengaken cerita Nabi Ibrahim nyembelih putra Nabi Ismail niki kira-kira teko napa boten nggih. Mirengaken cerita niki lho teko nggih. Boten napa-napa nggih. Sama kula nek teko ana wong nyembelih putra Nabi Ismail alaihi salam. Sababu Dzikri Ibrahim utawi sebabe oleh nyembelih Nabi Ibrahim Ismail ing Nabi Ismail alaihi wassalam. Iki diceritakan latar belakang. Latar belakangnya kenging nopo Nabi Ibrahim kok nyembelih putra Nabi Ismail itu sebab-sebab asal usulnya terpundi. Iku anahu sak temene Nabi Ibrahim iku koroba kurban, nyembelih kurban, maksudnya nyembelih kurban sapa Nabi Ibrahim al-fasyakin ing 1000 wedhus. Salah sijine dina
Nabi Ibrahim itu nyembelih wedhus digawe kurban kathah 1000 wedhus. Wasala sami ati bakara lan 300 sapi. 1000 wedhus 300 sapi. Wa mi'ata badana lan 100 unta. Niku sedaya dibeleh gawe kurban dening Nabi Ibrahim alaihi salam tujuane fisabilillah ing dalem bela agama Gusti Allah golek ridane Gusti Allah. Bisa wonten kathah sing dibeleh. 1000 wedhus, 300 sapi, 100 unta damel kurban dibeleh dening Nabi Ibrahim alaihissalam. Lawang-wong krungu Nabi Ibrahim nyembelih kurban sak wonten kathah gawok gumun. Pada ajaba monggo gumun sapa anak menungso wong-wong padha gumun masyaallah. Yen wong gumun lan apa? Ya. Masyaallah. Yen wong gumun nggih. Wong gumun tak? Wal malaikatu lan para malaikat ing dalika saking mengkono-mengkono oleh nyembelih kurbane Nabi Ibrahim wau boten namung menungso sing gumun, malaikat-malaikat nggih gumun. Faqala monggo ngendika dawuh sapa Ibrahim Nabi Ibrahim alaihissalam, kulo utawi saben barang tukuri bakang digawe kurban apa bihima iku laisa ora ana apa kulo iku bisa ing suwi-wiji indi ing dalem saking ingsun. Jare Nabi Ibrahim, alam wong-wong menika gumun. Aku ora gumun blas kok ada ngono, aku namung ngene kaya gumun. Aku ora gumun blas ngono wae. Lho niku Nabi Ibrahim, masyaallah. Wong-wong gumun Nabi Ibrahim biasa-biasa. Sampai saking biasa-biasa boten gumunin Nabi Ibrahim, sampai Nabi Ibrahim kautu dawuh niki. Wallahi demi Allah, laukana lamun ana iku kedue ingsun sapa ibnu anak lanang la ba'ana mongko yakine boleh temen sapa ingsun ing anak bisa bilai ing dalem bela agama Gusti Allah. Aja cacat namung kewan sak mboten kathah sing dibeleh. Kok aku duwe anak lanang diperintah karo dicawa boleh. Yo tak boleh nek tujuane kanggo menapa kanggo nyidek ngopar dhateng Gusti Allah. Nek perintah Gusti Allah tak laksanakno. Lho sampai mau kaya ngoten iku dawuh Nabi Ibrahim diteliti sebabé napa kok Nabi Ibrahim dawuh niku soal waktu niku Nabi Ibrahim dereng ada putra. Masalahe teng mriku. Soal waktu niku pas dawuh niki Nabi Ibrahim waktu niku dereng ada putra adine enteng. Nggih, enteng. Padha karo enten wong ngene lho, padha karo durung duwe apa-apa. Aku iki mumpama duwe apa-apa, wong-wong wis tak sedekah kabeh. Wong-wong tak sedekah kabeh gampang kok njaluk pitulung tak tulungi kabeh. Njaluk apa tak turuti, sebab napa? Dereng ada napa. Engko nek duwe apa-apa durung karuan. Wong niki Nabi Ibrahim wonten niku Nabi Ibrahim. Waktu niku soal Nabi Ibrahim tergada putra wa atakara bulan gawe mepareng sapa ingsun bihi kelawan anak ila Allah maring Gusti Allah. Palamma qala mongko semangsane dawuh sapa Ibrahim Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada qaula iki dawuh bareng Nabi Ibrahim dawuh kaya ngoten niku. Maka mongko kliwat alaihi ing atase Nabi Ibrahim apa zaman barang suwe-suwe Nabi Ibrahim terus suwe kena zaman suwe terus panasia mongko lali sapa Nabi Ibrahim hadal qaula ing iki dawuh barang pun zaman iki suwe matur dawuh ngoten niku sampun suwe ya akhirnya lali tahu dawuh kaya ngoten
niku anjene wong iku nyuwun sewu gampang ngomongin apa gampang praktekin gampang ngomongin jong namun ngomongin tok gampang barang praktek tenan gungguan barang kalam aja mongko semangsane teko sapa Nabi Ibrahim ilal ardi maring bumi al-muqaddasa nggih menika al-ardul muqaddasa sa'alam mongko nyuwun sapa Nabi Ibrahim robahu ing pangerane Nabi Ibrahim al-walada ing anak barang Nabi Ibrahim rawuh dhateng al-ardul muqaddasa waktu niku Nabi Ibrahim anjene boten gadah putra Nabi Ibrahim terus nyuwun Gusti Allah supaya diparingi putra nyuwun Gusti Allah supaya diparingi putra kaajaban mongko nyembadani sapa Allah Gusti Allah doa ing donga Nabi Ibrahim donga Nabi Ibrahim diijabahi dening Gusti Allah terus babasyara lan paring bebunga sapa Allah ing Nabi Ibrahim diwala kelawan anak akhirnya Nabi Ibrahim diparingi bebunga diparingi anak wawaladat lan lahiraken ing anak sapa umuhu ibuke anak ing menika Teri Hajar duwe putra namine Nabi Ismail niku hasil saking donga Nabi Ibrahim soal waktu niku Nabi Ibrahim dereng ada putra niki pun lali karo dawuh pun lali karo dawuh sing mau lho umpama aku duwe anak lan anjen dikenal karo Gusti Allah Palama balago mongko semangsane wis tumeka sapa anak mau ing dalem sertane Nabi Ibrahim asaya ing lungaku dadi kira-kira cara putra niku pun saged nglampahi kira-kira umur pinten dari ailama saluka tegese semangsane patut apa ayam sia yen to mlaku sapa anak mau ing dalem sertane Nabi Ibrahim dadi kira-kira anak wau ing menika Nabi Ismail nalikane kutase ali kira-kira pun saged mlampah wa khalil utawi anak iku ibnu sabai sinina anak umur ibu pira-pira tahun bareng pun umur 7 tahun dadi kutane wakilalan tendawaken sapa apa ibnu salata asrota anak umur 13 apane sanatan taune eta tendawaken waktu niku Nabi Ismail umur 13 tahun walagu ma'ahu tawi lafat ma'ahu iku bayani krana kanggo gayan yani ngersakaken sapa Allah lama balago semangsane tumeka sapa anak wau menika Nabi Ismail al-hatta ikhad ala bihad yakdirukan kuasa sapa Nabi Ismail di ing dalem lati ala sahi ing atasin lagu barang pun sakit lampah bila mongko dendawaken lagu maring Nabi Ibrahim fi nawihi ing dalem saringe Nabi Ibrahim barang kira-kira anak niki pun gedhe lah gamane ngoten pun mulai sakit lampah terus Nabi Ibrahim niki di pas ngipi nggih pas sare terus ngipi enten swara niki aufi nuhono sapa sira binalika kelawan nada sira Ibrahim awakmu biyen tau nada kon duwe anak lanang diperintah karo Gusti Allah nyembelih korban dadi korban diperintah Gusti Allah awakmu biyen tau ngene iku jenenge nadar iku jenenge nadar saiki nadarmu tuhono penuwono kala dawuh sapa Ibnu Abbas sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma lama kanat semangsane tinemu apa Lailatul Tarbiyati bengine tarbiyah wa namalan sare sapa Nabi Ibrahim roha mongko ningali sapa Nabi Ibrahim manami ing dalem sare man ing wong yakulu kang ngendika sapa man bareng pun malam tarbiyah bareng malam tarbiyah Nabi Ibrahim niku ngipi rumasane enten tiyang sing ngandani ngeten ya Ibrahim he Nabi Ibrahim
Aufi tuhono sapa sira binadrika kelawan nadar sira iku wasatariya. Nabi Ibrahim Allah biar tahu nadar nyembelih anak tuhono penono. Masya Allah. Falama asbaha mongko semangsane manjing ingsun sapa Nabi Ibrahim. Abodan mongko tumandang sapa Nabi Ibrahim ya tarowa kali mikir-mikir sapa Nabi Ibrahim bareng matur ngimpi ngoten niku isuke terus pikir-pikir. Iki jane ngimpi yo opo? Kok ono ngimpi kok kaya ngene. Ayat apa tegese mikir-mikir sapa Nabi Ibrahim Allah ana ta utawi ngimpi ku minallahi saking Gusti Allah. Amina syaitan iku utawa saking setan iki jane prasasat pertondo saking Gusti Allah, perintah saking Gusti Allah, apa saking setan? Mikir-mikir ngoten niku. Falidan mongko karen iki mikir-mikir Nabi Ibrahim, sumiya mongko den arani apa dina mikir-mikir Nabi Ibrahim, yauma tarbiyati ing dina tarbiyah. Rene Nabi Ibrahim waktu niku dina niku mikir-mikir mulane dina mikir-mikire Nabi Ibrahim niku diarani dina tarbiyah. Napa artine tarbiyah? Tarbiyah niku artine mikir-mikir. Mikir-mikir Nabi Ibrahim jadi ngimpi saking Gusti Allah apa saking setan. Niku mikir-mikir. Palama amsa mongko semangsane mangkin suri sapa Nabi Ibrahim. Ro'a mongko ningali sapa Nabi Ibrahim samian ing dalem kang kaping 7 firmanami ing dalem turu barang hari kedua dinten sing kaping kalih Nabi Ibrahim ngimpi malih. Ngimpi padha kali wau. Palama asbaha mongko semangsane mandingi sapa Nabi Ibrahim. Aroha mongko ngerti sapa Nabi Ibrahim ana ing sak temene ngimpi niku perintah iku minallahi saking Gusti Allah. Bareng pun hari kedua ngimpi Nabi Ibrahim pun semerap. Nabi Ibrahim ngerti nek niku anjane asli perintah saking Gusti Allah, perintah saking Gusti Allah supaya nyembelih putrane. Wali dalan kerana niki ngerti Nabi Ibrahim Sumia mongko den arani apa dari kaya mengkono dina diarani yauma arafah ing dalem dina arafah diarani dina arafah. Dina arafah niku apa? Dina arafah niku dina ngertine Nabi Ibrahim nek niku asli perintah saking Gusti Allah. Wasmu dari karena utawi arani mengkono panggonan iku arafah pun diarani arafah la panggonan iku diarani arafah. Sumara mongko kari-kari ningali sapa Nabi Ibrahim bilailati ing dalem dina asali saking kaping 3 mislawu ing sepadane ngimpi barang dina sing kaping 3 niku Nabi Ibrahim ngimpi malih karo padha karo sing wau. Akhire paham mongko nejo sapa Nabi Ibrahim inahi kelawan nyembelih putrane Nabi Ismail alaihi salam. Bagi dalan karana niki niku hama nejo wau langsung ya mongko den arani apa dina yauma nahri ing dalem ing diarani yauma nahri. Yauma nahri niku dina nyembelih kurban. Kapan ngoten tutuke crita gelise crita akhirnya Nabi Ismail dibetokan suatu panggonan sing sepi. Nabi Ibrahim beto gaman. Nabi Ibrahim beto gaman terus maten-maten. Kapan ngoten Nabi Ismail tenang disembelih kali Nabi Ibrahim. Tapi pedange utawa gamane sing kangge nyembelih niku mboten mekan, mboten tegas. Padahal asal usule wis diungkal landhep dan sebagainya, tapi mboten tegas. Saya Nabi Ibrahim iki jane rasaku ya wis landhep. Akhir dijajal kali Nabi Ibrahim, kok iki kok iso gak mekan iki dijajal ten waktu. Gaman dibaca lho dateng watu iku lho dateng watu itu terus dadi loro. Terus diirisaken dateng
napa gurune Nabi Ismail boten cerdas. Kapane ngoten terus gamane diremengi kaliyan Nabi Ibrahim. Gaman jane awakmu piye to? Wong digawe baca waktu ya tugel dadi loro. Cerdas bareng gawe ngiris gurune Nabi Ismail kok gak cerdas Islam opo iki? Dadaan gamane saged ngomong dengan kekuasaan Gusti Allah. Gamane saged ngomong. Nabi Ibrahim panjenengan ngengken kula ngiris guru Nabi Ismail, tapi Gusti Allah dawuh aja. Gusti Allah dawuh aja kaya wis iku. Nah itu dicegah dening Gusti Allah. Akhire karo Gusti Allah diganti kalian napa wedhus ibas sing dibeleh boten Nabi Ismail, tapi sing disembelih menika wedhus ibas. Muga-muga kula badhe saged mengambil hikmah saking cerita para Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillah. Wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jannah wal abar wa tamdilana biha jannah hajat wa tamdilana biha min jannah isayya wa tamdilana biha inda ka'ala darajat wa tuballighuna biha suraya min jannah khairat min hayati wa barakat. Allahumma shalli ala sayyidina muslimin wa muslimat wa mu'minin wa Allahumma fir lahum warhamhum wa afihim wa rahmatil rahmat wa maghfiratan ala kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna na'udzubika min 'amalin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yarfa'u wa qalbin la yusna. Allahumma arhamhu mata sayyidina Muhammad. Allahumma aslihhu mata sayyidina Muhammad. Allahumma farij mata sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.